Yoga tegese banyu, wira papan, tanu tegesipun tulis. Sepupun di papan saha tulis, saweneh wonten ingkang mastani sepuh papan, saweneh wonten ingkang mastani sepuh tulis. Ananging dalang mastani papan saha tulis tanpa beda, ujaring para winasis dalang punika ngudal piwulang. Awit dalang karana nggelarake surau sing wedha sekawan ngemu raos. Ana Caraka Jatasawala padha jaya nyemaga Bathara. Ana Caraka dumunung ing sisi wetan, Datasawala dumunung ing sisi kidul, padha jaya dumunung ing sisi kilen, ler maga Bathara. Purwaning cariyos awawaton kandha Buddha Purwaka. Kandha marang caritane Buddha, marang asale Purwaka, marang kawitane. Pramila samangke kawastanan perang budi kang tetela karya tilasing tabet yaiku ingkang awujud gambar ingkang rinika jalma, yaiku ingkang winastanan wayang. Wayang kawinipun ringgit tegesipun karipta miring sarana dipunanggit anggitanipun para pujangga linangkung duk inguni kalebet Kanjeng Sunan Kalijaga. Wayang ugi minangka pralampita wewayanganing agesang sarta gegambaraning pakarti. Pakarti sae lan ugi pakarti awon. Menungsa tumindak sae ing mriku badhe pikantuk kanugrahan saking ngarsanipun Gusti Kang Akarya Jagat. Koso wangsulipun menungsa ingkang tumindak awon ing mriku ugi badhe nampi bebenduning Gusti Kang Akarya Jagat. Gumelaring jagat raya yekti wonten jaman ageng tigang perkawis tunggal jaman Dwapara kalih jaman Sengara, setunggal jaman Tirta Yuga kalih jaman Dwapara, tiga jaman Sengara. Senajan jaman ketiga sajuga ingkang minangka wewaton yaiku jaman Tirta Yuga. Kawastanan jaman Tirta Yuga awit jagat ingkang gumelar tesih ngawang wonten wonten titahaning marcapada aming wonten wewarnen catur warna yaiku Surya Candra.